Apa benar Mas Piron konten yang berjudul Arti Mimpi ini apa ya Run? Gawe hubunganmu karo bojomu dadi rapi. Dari sopo ngembi bojo loro kuwi to gak bener kuwi beritane. Salam cek yuk Piron. Oke siap, salam jumpa kembali dengan saya Yuki Ron. Ayo Nah, beritane rame ning sosmed. berita huak kuwi. Aku karo bojoku alhamdulillah hubungannya apa ya wae. Paling ada masalah wajar lah, masalah keluarga, paling selisih pendapat. Yang rapi kuwi pas isi dompetku dibuka hampa alias kosong, warna lembaran warna pink apa biru. Dan aku masalah kanggo aku. Paling kon turunin kandang sapi aku. Wis biasa aku nang turunin kandang sapi. Sing ora biasa, nang turun kandang macan. Dan aku apa ora suwe kabeh kataku sak isi-isine. Bisa aja aku nak kuwi. Berita ra bener kuwi berarti ya Mas Piron. Jelas ora bener, aja dirungokno. Mana maneh lah sing arep ditakoni. Ono maneh Mas Piron. Apa bener beritane? Iki wis arep ono seminggu lho ra upload video. Apa wis keentean ide? Nang kenten ide enggak juga. Nang kenten duit iya. Iki arep mau utangi kene. Biasa tapi bayarin apa kerja. Pas nanti duit lah kita bayar. Kan uang kerja tentu duit. Oh iya, yang kerja ra di duit. Mas Piron. Ya iso. Lah wong sing seneng gibah, wong kae kan kerja. Kerjanane ngibahi wong. Kan ra dibayar. Dadi ra di duit. Ya ora. Iya Mas. Lah iya. Wis ra dibayar, meniran lambene. Ya wis nang ngono. Aku arep ngopi dhisik. Ngono bar ngopi arep batakoni meneh, ora apa-apa. Wes Mas Piron. Ya wis ya, sing catat sampena kanggo dulur kabeh. Dalam sehat seger waras.